Buat temen wong nganggur iki ora megawe. Utang lidah gue ora kebayar. Lah, pon toto lah. Oh. Tindi. Coba marakan ngomah di tim brand iki. Anak bisnis ngasilaken pokoknya. Ya, tonggo niki. Iya lagi dewek baik iki. Ya wes, siap. Yuk. Salah. Ya baik. Iya. Mau. Anak obrolan barang Apa? anak bisnis iki barang. Apa? Bisnis gede iki. Ngasilaken duit pokoknya bisnis iki. Bela emang. Bakale pengen oleh duit gede ora. Saya sapa gaya gelem ul. Ya wis. Bakale Saya jalin iki apa bisnis apa? ya wis iki bisnis. Pokoknya mah gede duit iki mah. Ya kira mah gede-gede bae itu kon apa Dia suka tak bisnis kita ya. Apa? Begal. Di kriminal mah. Sor apa pengen duit ora. Oh, enggak. Sor apa lian emang. Selama paling iki mah majing penjara kali mangan bakale. Ya barang di penjara gak enak. Iya pasti lah iya. Film orang sih. Ya wes, film ya. Bener. Gerak bae saiki. Diaran di. Barang maning ke dalam sepi-sepi bae. Iya nih. Ku ana ni kono. Ngidul kan? Iya, di kono. Lokasine mantep iki. Rame bae mun kono. Sepi barang bae. Asli lewat siji mah hajar bae we. Ya Wes lah. bener. Bener berangkat baik ya. Dila. Deal. Let's go. Ana apa, Mang? Tot, bro. Begal. Begal. Begal iku apa, Mang? Ih, bocah iki ngelawan. Durung weruh begal iku ana singkatane. Tot, dipetaken huruf tot. Durung weruh ge singkatan iki. B. Begal. Engko ngebegal. G. Gage ngebegal. A. Age ngebegal. Lah ya ngebegal lah. Iku ta singkatane. Tot, sikat. Sikat ta aja kau omong reki lah. Ini kunci ke. Puas temen, Mang. Di Gas, gas. Dorong. Gas. itu ya.